Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rik nanine. Panggi malih, rik nanine. Masak pemirsa, hari ini lho rik nani mau masak neh. Penggaweane bendina masak mangan golek duit, masak mangan golek duit. Sampeyan nek nang akhirat wis gak mangan, gak golek duit. Mangan neh. Masak neh, masak yo sambel pindang. Seng-seng kangkung, seng-seng kates. Seng-seng lompong. Apa nyeng? Piye ngene iki aku? Oh, bulet ngene iki piye kowe? Bulet ki piye ngene iki? Piye? Piye so kowe? Kok bulet ngene ya, Mas? Ngene lho carane. Ngene lho. Ke apa kesehariane yo ngene iki nggih, pemirsa. Piye? Kan ngonten piye? Ya ngontene ya masak. Masak, mangan, masak, mangan. Nah, hari ini blonjone lek nani ini lho ya, entek. Dok, 10.000. Tepung terigu 2.000. Rong apa 3.000 gak ro? Ki 5.000. Ki 3.000. Ki mau piro iki mau? 5.000, guys. 5.000, ki. Ki 2.000. Terus masakku. Belanjone yo, guys. Entek kuwi, Mbok, entek piro karo. Terus Nek Nani mau masak ceker tak godok. Tak umbah ini, tak umbah dulu. Terus tak potong-potong kukunya. Dipotong-potong kuku. Potong kuku. Ceritane masa etino iki ndak cakar le, aku senenganku cakar, aku ra seneng dodol mentok. Senenganku cakar ndas en sayap. Mungkin tak masak kecap, tak bumbu kecap. Terus tak bakar. Engko udah goang, tak masak nong seperti biasa. Sambel seperti biasa, sambel lombok. Sambel lombok lawe endok. Karo gawe piya-piya. Yuk, kita bikin sarapane Mbah Guang. Seperti biasa nyambel. Selesai. Terus ngirisi ini, tak cuci. Gawe piya-piya. Iris kabeh. Sing lembut. Kino asli neki. Tinggu jangan sop. Tapi lek guang ora doyan jangan sop. Tak gawe piya-piya. Ngono ya pemirsa. Masak napa jenengan kanggo bojone jenengan.
hater ya, si Marayo tinggu terus hater tapi putih. Cepet tak parut lagi wortelnya. Selak bidal guys. Aduh, tuh. Mae kuwentange sisan diwur. Kok iki mesti kepangan pemirsa. Nanti jangan ora kepangan. Gini ya. Terus TKI uyah. Jadi terus masakku. Terus merica. Terus TKI endok. Ini lele bakwan kok ngono. Ki bakwan ala Le Nani. TKI endok, penyu. Terus tak kulit. Kok ngono le. Wah. Ini mericanya di le, lali le. Iya guys. Terus merica. Terus terigu. Terus banyu le, ije ya. Banyu le. Ya tadi buat banyu. Banyu guys. Panaskan minyak. Ciprapat. Kenapa pakai gula aja? Pakai gula le. Panas. Ya biar api biar mempuh yes. Oke, seperempat masak napa pemirsa hari ini.
Udah. Gak mau kayak moto, Lek. Kok bucuk-bucuk ini. Aku kayak berguna. Nek berguna kayak ini sih. Bahaya lengone cocok man. Enak tuh kalau ngebuat tolong. Lengong ini kiki marahi. Bahaya yo guys. Anggitku yo ben murah ngono kok malah. Leduk-leduk. Oh. Wis aman, aman. Aman, aman. Rek nyambel lek nangis. Apa leh so pergi koe apa so Rinso so Rinso tak taruh di pawon ya guys, menemani lek nami mateng kosong. Cukup saat menunggu sarapannya bagus. Sudah mantap kok. Bingung masak. Sambal ini gak bosan ini ya enggak? Sudah selesai sambalnya. Azin. Sambal ya azin. Yes. Sarapan yuk, sarapan. Mau dilanjut engko goreng pia-pian neh, mek masak ceker. Sarapane wis manjing, iki kayak sarapan opo yuk. Sarapane enak-enak iki. Apa mangga megawi sarapane enak-enak. Sambel kemangi, sambel usek lalap kemangi.
ote-ote pia-pia. Wis tak tekak. Ngasan dhewe ngono gak mantes belias. Ngasane le masan dhewe kuwi. Mbadoke yo ora tanggung-tanggung. Bebas. Nanging teh aku ora semekan kok omah ngene iki ra. Dudu yo. Aku jajan terus. Jajane sekali sak dudukane aku piro? Entek 5000 lho. Warung mangan sing murah mangen nang ngene ngusuh kenceng. Aku nek tawani ngombe ne apa lek banyu ae aku. Gak teh manis gak aku wis manis. Biku tempar mangan kak ngumpet bianyu itu wes buka mantes blas ah sambelnya pedes ya ngumpet mentah sih piet bos rasanya piet bianyu hah rasanya keplak dan masa keplak itu piet kayak endok ini. Mari mau genine nganu lengone. Sambel pedes sih. Sambel ya pedes ya. Masak sambel tak pedes. Tengahnya itu enak bu. Iya enak sambel sing gurih iya enak. Gurih pedes ya pedes monto monto. Jadi gurih enak pedes nganu. Kok? Nggak teng loro. Di situ aja lah. Di kita apa bu ye? Aja mbek sambel nek ngono. Ya iki kok mek kemange kok dobel-dobel eh. Kok pangan ora.
mangi tanduran dhewe ra tuku kowe. Iya iya. Mari kulo. Oh, iki nangar, Bu. Sambel pedes lho, gak pedes ngono yo kemangi sak eko entek. Senenganku ora lek kemangi. Lah kok mbok kemangi ada ciri gak pedes. Sambat. Tapi hijau ini rasanya kurang apa ya? Kayak iso kayak pia-pia kan loh? Ada di keplah kok. Apa coyo? Rasanya ini kurang bawang. Kamu rasa kayak bawang? Ya duit tojo. Sepi tojole lah kayak saya di air. Yang penting kena tinggal. Laris tojole lah kayak saya di air. Jenis sepa sepi aja ya. Ini laris mulu. Itu untuk duit ini kok. Laris nang takai saya di air. Kiro. Ya ada tangguh pulaan. Akan begini. Tak apa sebentar. Sebrojong. Baik sudah. Emang boleh takai. Kali apa takai bawang putih? Kalau merica ni rene noam. Cara nanti ketoro. Ongin kisinya kalau merica. Apa sih? Wis tak kayak mericoy. Mericoy mencok bubuk yo ora mempan. Iya, kan. Mencok bubuk kudune mencok ukuran. Mulane nek sambel sing pedes, dadine enak ngono lho dicoto lek sambel. Nah. Ayo coba tak ngono tak bumbune neh, tak ngono sing iki kemari. Wis sing. Wis sing iki lho. Betul kok awan. Nah, jangan salah. Wis ngedowo iki. Dowo apa iki? Konten kok mana ya, Lek? Videone. Oh, iki gak niliki. Capek piye, Lek? Dong ngomongi luwes mari. Kok gak delok, Lek, capek, Lek? Delok ya mendina nang kok YouTube. Wis muga-muga dan mari Lek capek dan enggak, namanya gula nih. Engkau kurang gula, jadi lemas. Ada juga sampai piye, yo mesti tangani karo lek damis mesti periksa nawa sapa. Ini kita dulu di sana ngopo di sana yang mak punya anakku gula dan sehat kabeh dulu dulu kabeh. Yang paling ramah yang kau buat bullying lah, kesoteng lah. Apa pansos neh pokoknya ki keluargane Senerandu pokoknya cuma yo mantau nang channel mesti channel di jelok kabeh Nusa piye keadaane iki nek cuma loro ngono ae ora patek parah yo ora niliki lah wis sehat neh kok paling ramo yo apa rono ora iso ngkei rasa ngkei apa nggih kapan esong kayak gawan, engko di anu neh. Supaya yo ngerti kok kene awake dhewe kok. Sekirane di gawane hujan. Perlu di perlu di iki iso iki. Nek kandha aku tambah pedes. Ya wis. Nang iki gak patek enak mergo apa? Sambel pedes sen. Rasane iki gak seneng pedes, jane mau lombok etuwi kabeh. Bisa makan siang dia sampai ningali vlognya hari ini. Bagi-bagi pemirsa nih stay sehat selalu deh. Geng bos deh. Asal tengek berde kane. Berde kane ini konyoteng. Ya sangune gitar. Tuh cocol penak yang bayi ini kok karo gitar kok. Aku seneng omah ya mergawe padha wae. Aku nek urung gawean omah urung tuntas aku urung dodol ya pemirsa. Iki engko mbah-mbah iki tak tinggal mendarat. Mbah-mbah resik-resik. Resik-resik kandang, resik-resik apa.
ngepel-ngepel omah. Patang dino ora tak pel. Ini iki rujak Mbah Guang ready nggih, seperti biasa teng ngajenge lapangan sepak bola Randu Blatung. Monggo. Nek badhe nyintipi rujak Elek Guang. Tindak mriki nggih. Matur suwun, sampun di like, comment dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat sedaya nggih, matur suwun.